persiapan arepe gawe rawon pretelan lur. Duwene pretelan nyeben pretelan iki wae wis ditutup. Iki engko gak di buat banyune diirisi. Bar tak godhog tak sok sik lur. Nah, sabare disok niki mari iki tak isi cuci. Nah, cuci lur. Nah, bar diombah ngene iki, mari kene tak irisi. Bene duwene daging pretelan yo pretelan ngene wae lur sak kuasane duwene iki. Apa-apa nrimo ing pandung. Iki bumbu rawonku pretelan wis tak siapke lur ya. Jadi bumbu niki ana kemiri ya to, iki ana kemiri iki kemirine. Ah, aku kemirine iki duwe pirang pringkil iki. Wis 3 pringkil lur ya. Kemirine 3 pringkil. Terus ana bawang merah, bawang putih, garam, ana ketumbar. Terus nanti ada godong jeruknya begini ya toh. Iki anu lur. Sepurane aku kluweke pas kentekan dadi ndak tak we kluwek iki lek rawon aja lali ana kluweke lur ya. Ya semari ngono iki ana iki apa iki jenenge? Godong pre, berembang pre ana seledri. Iki ana godong salame barang lur. Godong salam karo godong jeruk lur ya. Nah, ngene iki lur. Terus aja lali lur ya. Nek sampean kepin sewedepene tambahno iki lur. Lah iki lur. Bumbu bambu. Rawon bambu ya produke bambu iki. Iki ning kene iki tak siapke linge lur ya. Mengko sampean golek dhewe langsung nang nggone link Lazada resmi lur. Iki dudu abal-abal. Dadi engko enek bumbu rawon sing teko Lazada ono, sing teko Shopee ono, iki resmi kabeh. Jadi sama ndak usah khawatir misalkan wah aku rasa-rasen gawe bumbu dhewe langsung si instan ya ora apa-apa. Sire misalkan manual ngene iki. Ngracik dhewe megurku iki kurang apa jenenge mang? Kurang kluweke. Wis gak apa-apa terus ditambah iki ya ora apa-apa lur. Nah, ngene lur ya, wis gak usah bingung-bingung lek sir golek bumbon penak lur. Ndak usah angel-angel sama selak sibuk misalkan apa nyapa wis engko ben Pak Kurir sing ngeterke ning omahe sampean iki gratis ongkir lur ya. Terus untuk pretelane lur, lah iki mohon maaf lur aku duweni kuwate mau tuku daging pretelan lur, ndak kuat tuku sing apik. Tapi ki wis apik bagiku lur, merem duweni iki kok. Wis gak apa ayo diirisi bendang dadi rawone. Nah, ngene lur. Diirisi kecil-kecil ngene lur sebab iki kan rada ketot-ketot. Tapi yo memang seleraku ngene iki lur, seneng aku ngene iki lur. Dadine rada ketot-ketot kriuk-kriuk ngono iki aku seneng nemen. Pemene enek tetelan belungan sapi ning ngene kok aku seneng nek. Ya selera wong dhewe-dhewe lur ya. Ana sing meng apa kae daging super tok ngono kae yo enek. Ya ora apa-apa lah lur. Ngukur kemampuane dhewe-dhewe lur ya. Duitku kuwate mung tuku iki. Wis gak apa-apa rek. Penting kena dingge lawuh nggih nyurung sego. Ngene beres lur. Terus mana lur, engko ora mung bumbu bambu tok lur. Untuk bumbu yang lain bisa dicek ya lur, nang nggone link sing tak tautke iki, nang nggone link Shopee karo link Lazadaku sing resmi lur iki ya, iki resmi lur. Gak usah kuwatir iki lur ya. Terus hargane ya rada miring tapi harga grosir ngono lur ya. Nah, wis beres lur. Terus untuk alat-alat dapur yang lainnya nanti ya tak tautke juga golek sampean biar nopo sir golek wajan ta, golek panci ta, golek lading ta, wis sembarang ono kabeh wis. Ya mergo sampean pek nopo sibuk, wis engko cukup klik wae beli ya lur ya nang nggone Shopee utawa Lazada sing wis tak tautke iki engko ben diterke Bapak Kurir ngeng reng wis teko kene sampean. Ini bumbu sudah halus, setelah itu kita gongso dulu lur ya. Kita gongso campur dengan bumbu yang bambu tadi lur. Ini kurang kluwek lur pas kentekan aku lali lur gak tumbas iki mau. Ini isi enek iki wae lur ya.
Minyaknya saya pakai fresh well lur ya. Fresh well 1 literan. Aku ngomong sampai bingung ora tahu belajar sponsor iki saya belajar jan lur sepurane lur ya. Sekarang kita nyalakan kompornya, minyaknya mau saya cemplungkan di wajan. Nah, ini wajan legenda iki. Nah, wajan legendaris asli merek Jawa lur, masih kaya ngene lur iki lur. Boleh sama mundut wajan merek Jawa, kari klik tombolnya ngono lur ya. Tak tautke nang gone video iki lur. Jangan lupa lur, kita masukkan bumbu bambunya juga, kita gongso bersama-sama di sini lur ya. Nah ini lur, kita gongso bersama-sama ini. Iku wis enek kluweke iki bambu niku wis komplit iki juga. Terus kita usrek-usrek. Diusrek-usrek lur, ben rata lur. Wow, ambune sewedep. Sedep banget, nyogrok irung ambune lur. Mantap. Nah, ini sekarang kita pasang panci kecilnya. Panci mungil iki yo Jawa lur iki lur. Pancine sampean golek nang gone Lazada utawa nang Shopee sing tak tahu ki lur, tak siapke lur iki pancine lur. Wis sampean gak usah repot-repot wis, masih gak ning pasar ora teko omah diterke Pak Kurir ngono lur ya. Pancine sak cuplik, mergo sing tak rawon yo sak cuplik. Kita masukkan pretelannya. Nah, ini pretelan sapinya saya masukkan ke sini. Iya, beres. Setelah itu kita susul bumbu yang kita gongso tadi ya, sama bambunya tadi lah ini. Nah, ini kita masukkan ke sini. Mau mantap ini. Baru kita ublek-ublek. Wes, ini beres lur. Garing ngenteni gemblutuk gembula alias mendidih. Kita tutup. Berambang pre dan seledrinya kita rajang gini aja lur. Biar tidak neloloti ngono jarine. Masukkan godong jeruk karo daun salam lur. Nah ini bariki terus aja lali lur, tambah ono iki lur, masako sapi ya. Cemplungke. Guys, beres ngene. Wah, mantap lur, sedep lur wisan. Lek kurang asin tambah uyah, tapi masaku ki wis asin lur. Tambahkan sedikit gula lur. Enggak cemplang. Biar merata bumbunya. Biar numep lur. Ditutup lagi. Tutup panci, tutup lagi sih lur. Kita masukkan seledri sama berambang prenya lur. Sedep yang bunisan. Diaduk lagi. Sekali ngenteni matenge lur iki wisan. Wis ngene iki ndak usah tutupi gak apa-apa lur, biar bendak mumbul lur ya. Biasa iki lek ditutupi sok mumbul tutupe disurung kuwae lur. Oke lur, untuk konten kali ini sampai di sini dulu ya lur. Semoga saja bermanfaat, dan bila mana panjenengan sedaya mau ngersake
blonjon babakan bumbon dapur ya atau bahan-bahan masakan dan peralatan dapur, bisa klik tautan Shopee dan tautan Lazada yang sudah saya taruh di deskripsi atau di video ini lur ya. Ini link resmi, gak usah khawatir, muga-muga lancar kabar rezekine. Garing ngenteni Pak Kurir, ngenteni Pak Kurir teko ning gene sampean iki bayare ning omah lho, dadi gratis ongkir. Bila mana ada cara saya menyampaikan kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga saja bermanfaat. Terima kasih, sampai jumpa di konten yang berikutnya. Matur sembah nuwun.